ngono tapi spiring gunung kelut kene. Iya, saat perlu awake dhewe ayo nutukake menyanggone Trowulan. Oh ngono. Ayo. Ayo, yuk. Done teko Trowulan. Banjur njaluk apa saiki? Kanggo ibu ayo nutukake lagu. Ayo mbrentas para brandal-brandal iku sing gelelek ing jagat kene. Ayo. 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 Hey!
Sopo sing alang-alang? Minggir! Tak sawang saka Dwatara pangkring marang akad sing ora siji loro telu kaping kaneping lima kowe kakak. Kowe sopo? Wani-wani alang-alangku karo kanca-kancaku kabeh. Aku siswaning guruku Kang Mukti. Ana tepe iki Gunung Kelut Kang Tumandha ana ing Jepara Sewu. Wis Bangsat ketilaku selebih aku. Ya, sriwes. Wani-wani alang-alang kamu gara-gara wiro padha karo wani. oh Kakang Wiraguna, Kakang Wiraguna. Kok isih ene manungsa kang aku iki bebasan karo kowe Kakang. Tunggal guru tunggal bapa. Aku wis ngerti kamu ceritane wis ngerti. Lek kurang aku daya kawijan kacaman barang putih. Yekti ora ngono. Luwur tanding udah karo berajangan bangsat. Aja kaya ngono Kakang. Manungsa urip kuwi mung gantung asane Gusti kang among. Apa lali to Kakang? Kowe karo aku iki bebasan suruh. Aku ora lali. Aku yo barang jangke mangke kakakku ngene yang guru nalika jaman kula semua. Bareng untuk bareng niru karo kamu. Ora ateges sendiri. Apa guru bali cindet bali cilatan ora kanthi. Ya kane. Awet mangkene Kakang. Apa guru ngwewe pusaka delok bebet bobot lan bebet Ora ora lilo. Lek pusaka makanya kamu. Mulai dina bakal delok. Aja ya Kakang. Kowe tak elengake kata tabung sarana becik tak tampa sarana Kakang. Awet iki Kakang. Ngerti damura. Apa pangkoli? Kantong aja pusaka ampuh. Wira guna foto pusaka ampuh. Ketaman pecah dahu tenan. Aja kaya ngono to Kakang. Pati uripe manungsa kuwi gumantung ngono ngarep. Sing urung kena dihekel kuwi aku manungsa. Iya. Aja iki, adu kasekten wae Kakang. Tunggu Sautara. Kok buat awas patake opo?
Aja teman sapane wong kang temen jata bakal minum. Yen aku temen-temen rasto ahanan leleteking jagat ora bakal aku kalah karo kowe. Yang Bapak Guru Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Ayo Rantin Sauntara wujud apa? Terus pati-pati kakang anggone kepengin metu ning kahanan ngene. kepengin omah gange hawa. Direwangi. Apa suwene 10 wulan ponjol 10 dina. Iya. Mung saka welingi ora bakal dipalingake metu saka wani. Aku wis ngerti ucapanmu sadurunge palingane gurung. Menungso Emane busana lan ponjol kono air cowek nangis. Ngerti kowe? Mergo isine aku kawula cilik sing nyambut gawe kaya samsara aku. Matur nuwun Kakang yen kowe isih kelingan pesening Bapak Guru. Iya, apa pawalinge bakal tau bumi yang guru. Mulai dinelpon gelem nyawiji dadi jikaro aku bakal tak penakno urip. Aja kaya mangkono Kakang. Manungsa kuwi ora bakal iso ajeg lan bakal bisa terus kepenak Kakang. Owadi sing lakune manungsa Kakang. Wis pinter dapuramu timbangan aku. Yen Wong meguru golek ilmu. Lah lek kon golek ilmu nek wis ketemu amalno wis susah. pancen Lah ngono joko dapuramu. ning nyatane Kakang akeh para alas-alas akeh kekayon kang gedhe-gedhe padha entek tinebangan dening kowe lan manungsa. Iku luput. Iku salah. Luputing nggon disalahi tekan ngopo Mulai dino. Nek wis samono bela tebang. Wong bethe aku bakal nyukupi anak bojoku supaya bisa mangan saben dina. wong botomu sak. Iya. Ora ngelingi anak putumu sing isih cilik Kakang. Mesake Kakang. Akeh banjir bandang, akeh omah-omah kapadha larut. Mung ora ono Kakang. Pilih. Aja ya Kakang. Ayo bali nyawiji. Iya. Tak akoni. Samu barang wae diarani wong Jawa kudu ngerti Jawane. Nah, kaya mangkono. Enek winduwe taun enek ulan. Iki mergo teko asor itu nang dindolan. Kowe isih eling. Ya eling. Sopo? Dulurku lanang. Dulurku sing tak gadang-gadang. Ora ana wong tuwa. Wong tuaku kowe ngati tekaning pati. Gantine kowe Kakang. Iya. Mangono iki dina pancen iki bener iki. Aku senajan aku tuwa kaya luput. Aku matur banget karo kowe ning omongan bisa ngelingane aku. Aja kaya mangkono. Aja gede-gede ati. Pancen Aku ora
bakal gede-gede hatimu gak? Yang kri wis. Kowe bolak-balik nebak dodok, bolak-balik nebak dodok. Bonong Nek dijak liya dijak wamen, ketok lara dapuramu. Nek dijak masing-masing piye? Ayo. wis saiki kowe wis bisa sadar Kakang. Mamula lek kon ngaku Jawa. Ngaku wong Jawa, aksara Jawa kudu mok nggoni. Pira Kakang cacahe aksara Jawa Kakang? Lek kaya dina Senin Pon. Senin 4 pon 7 nganti wis 12. Pancen bener Kakang. Ya toh? Dununge ana ngendi Kakang? Lah, iki lek pancen kowe ngawet dun. Takok dunung tak oncek dunung. Mulai ku dadi menungso urip kok gampang amal-amane wong tak kudu padani urip. Aja ngantek nggih. Apa Kakang? Ayo. Yen ngono Kakang, aku wis ngerti lan Ya. karepmu kowe bisa sadar. Mulai dina pancen aku sadar. Wong bethe sing gugah, sing tumindak, sing gak jujur pancen kowe tak akoni. Sapamu ngopo Kakang? Iya, mulai iki dina aku manut karo kowe. Ini Kakang, manungsa urip kuwi aja mung tegang lan kenceng Kakang. Iya. Prabuhe menungsa urip kanggo hiburan Kakang. Dek, senajan to aku tuwa kowe penana. Aja kaya ngene Kakang, aja kaya mangkono Kakang. Wis padha-padha Kakang. Tak Mulai dina aku bakal nyawiji dadi siji karo kowe. Sapa sing kalah aku pancen eling. pancen kaya Mulai dina iki pangetmu tak galu aku tak. aja ngono to Kakang. Saiki ngene ayo padha ngumpul. Aku mrene Kakang wis bisa insaf yo. Bisa sadar. Saiki kanggo tutuping kesadarane Kakang Wiraguna, hiburan kanggo labuhe menungsa urip. Ayo. Digawe sembrono apa ora kelingan Mas janjimu nalika sono nganti ditawa-tawa atiku dadi kuciwa. Aja kuwatir Dik, tresnaku tak buktekno nganti citra ing janji uripku bakal pilahi. Aku iki wong lanang Dik, ora nganti tinggal glanggang. Kowe karo aku wis mesti sida kawinan. Pancen
kuwatir dek tresnaku tak buktekno nganti citra ing janji uripku bakal bilahi aku iki wong lanang dek ora bakal tinggal glanggang kowe karo aku wis mesti sida kawinan. Nek opo kowe kok bingung ngono Anduk anakku sepurane aku ra ngerti karepmu ati copet tak apa munduk kowe kok lemes ngono ndak akan dakno bapak munduk endi wonge tak dudu ane watu kowe kok bingung ngono Aduh anakku
karepmu. Ayo dong. Aku mari kecopetan barang sing tak eman-eman. Ayo. Tak tutupi tak primpeni ngetan ngulon ora tau ketinggalan. Sing dicopet awapamu nduk, kowe kok lemes ngono. Nang kandhakno bapakmu nduk, endi wonge tak dudukane palu. Anduk sing dicopet sing endi? Iki lho Pak,
kiri